ta? Juli bareng. Lho ben pepak campur sari. Ya alon-alon. Awakmu sik ta? Iwak asin di bumbu semur, iwak teri di bumbu klopo. Gawe boncok iku. Aku weling karo dulur-dulur nanggap Apa? campur sari mlebu suwarga. Enak anjir kon iku. Iku ngono lak guyonane Wak Gus. Ijo-ijo wae duren bojo loro nyeklekno amben. Alon-alon. Lagu kutho Wonosari. Aku gak jelas-jelas Surabaya. Juli tengah Jawa Timur nek campur sari saking gunung gitu. Kono kene dicampur campur api nongko serono tambah sedulur. Apa dulur cak? Mijil saking Wonosari campur sari gunung kidul Betul. laengkang asma lacak mantos pimpinanipun Pak Sutrisno sesepuhipun maju lancar. iwak urang asal segara ayo tumandang bangun negara. Yo Dangdutan ditretekno joget. Ini syair untuk hitungan
esok ae Cak Mantos. Lho lha apa gak oleh ta? Gila Juli bareng. Lho ben pepak campur sari. Ya alon-alon. Awakmu sik ta? Iwak asin di bumbu semur, iwak teri di bumbu klopo. Gawe botok iki. Aku weling karo dulur-dulur nanggap Apa? campur sari mlebu suwarga. Enak ae kan kon iku. Iku ngono lak guyonane Wak Gus. Ijo-ijo wae duren bojo loro nyeklekno amben. Alon-alon. Lagu kutha Wonosari. Aku juga gila-gila Surabaya. Juli tengah Jawa Timur, nek campur sari saking gunung gitu. Kono kene dicampur campur api nongko serono tambah sedulur. Apa dulur Cak? Mijil saking Wonosari campur sari gunung kidul laengkang asma lak Cak Mantos pimpinanipun Pak Sutrisno SSF